kadang wong ini apes sial gitu. Ngene ra is, ngene gagal, ngene usaha, ngene gagal, ngene gagal. Kula kanthi rakat nembe iki. Ngantos pinten dinten, Mbak? Tigang dosa gangsal dinten. Tigang dosa gangsal dinten nggih. Kula mboten njaluk bayar, nggih mboten mboten riki ra nggawa apa-apa ya mboten napa-napa kula. Kula yakin percaya Gusti Allah maringi rezeki. Lah wong nek wong susah nek kok njaluk dhuwit. Nggih. Wong susah masuk kan nggawa beras. Wong dhewe dhewe susah. Nggih kersane temen iki. Asal gelem temen iki supaya wong iki sing di omah niki eyang nggih. Kowe resik-resik piye carane nggae apike atine eyang supaya kowe di kei barokah jangka lewat jangka ngene sanga ngene. Dalan jangka supaya iso lancar iso kabul panyuwune. Ngoten. Ternyata kula tak ni napak ni sukma napak ni rogo kula bareng ki kula temeriki namung kusuk dan nuwun kali sing gawe urip ya are Gusti Allah lantaran eyang-eyang niku ternyata musisat itu sangat banyak sekali. Kados panjenengan setelah ngelampai kados ritual-ritual niku wau Mbah. Lan niku kraose panjenengan gadah linuweh napa, Mbah? Kene linuweh piye ya kenyataane kula nggih apa-apa kabeh. Terus sing kula sebut napa kabeh. Terus tahun 98 nggih. Menyan iling to Madiun enten Ninja-Ninja. Nggih, nggih, nggih. Kula sing kena niku kena mriki siji kene telu. Oh. Jenengan nganu, Mbah? Melawan ngoten, Mbak. Mboten saged nglawan wong kula posisi metu ing kamar mandi langsung didelek. Langsung dret niku lampune mati, neone mati tek teng pawon niku terus kula pun ditusuk mriki kula bengok. Aduh, kula ngoten adik kula sopir bis niku mencolot kula digeret mlebu omah. Niku ngenaki naku niku. Naku jebol terus lawang-lawang kula jurusan teng wingking niku jebol, ganggu ditendang itu jebol kabeh. Waktu nggih niku cerita ninja-ninja niku. Niku sejatosipun pripun? Wong biasa kok niku. Mboten enten apa-apa. Memang mboten liwat awang, liwate tembok ngeten lho. Nggon kula kan mboten enten nyatenane to pawon niku. Tesik tembok biasa. Saged tembus, Mbak? Merangkak ini saged to nek wong bela diri kan saged mawon. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kok panjenengan saged dados target ngoten? Dan kula critane kan memang tahun mulai tahun 92 kula sering nulung-nulung wong to. Nggih. Dan nggih nulungi wong-wong nggih ngejak wong-wong mriki ngoten. Nggih, nggih. Nek ngewangi wong mulai tahun 85 niku lumpen sering nggawa wong mriki, kali kerja enten tuang kesusahan apa keterne yang mriki, keterne ngoten. Lah, yang pun meninggal tahun 88 kan kula langsung nyepeng piyambak. Nggih. Ngantos tahun 92 niku kula kan tamu kula kan kuwatan. Kuwatan. Teng Perunasan niku Surya Manis 35 nggih kula Madiun. Oh. Ya. Tamu kula kata. Terus kula kan mriku ngajari bela diri Ikatan Naga Suci niku. Panjenengan? Nggih. Oh, Ikatan Naga Suci. Nggih, INS niku. Nggih, nggih. Tapi nggih dereng terdaftar. Lah teng mriku niku kula di nek diceritane teng koran ku terus kula ni dukun santet. Mboten ngisin ke sini ini. Nggih, nggih, nggih. Nek nggih. Nek niku memang menungso biasa mboten kok. Oh, nggih. Mboten ninja sing anu mboten memang pakaiane niku ngeten ngeten tok lho. Nggih. Mripate tok sing ketok. Dadi mboten nyuwara napa-napa. Tapi hari Jumat ya, hari Jumat. Jumat Legi niku kula kerja niku ben kula ditelepon sing nampa ibu kula anak. Bu Sri ada ngeten. Nonton telepon rumah di sini ada kerja hilang nyawanya tinggal 48 jam wonten teror telepon nggih di telepon bahasane niku wangel bahasa Indonesia angel ngoten dari niku saderenge panjenengan dipun serang jadi Jumat Legi terus kejadiannya Minggu pagi jam 3 nggih dadi pas hitung 48 jam dengan ancaman ini ku jane pun laporan pun tapi dianggap nggih di ini nggak dipatroli polisi barang. Nggih, nggih. Ngapunten, Mbah. Pengunjung yang kang datang riki kados tiang yang kang nyuwun tulung niku kajate napa mawon, Mbah? Nggih macam-macam. Sing nggih watah rena-rena nggih jalukane wong niku. Tapi sing kebanyakan nggih sing supaya golek sandang pangan rezeki diparingi lancar gangsar. Hmm. Dan mriki ya
enten rituale, tapi kudu nyambet gawe. Rituale napa, Mbah? Nggih kata. Nggih jam 12 bengi metu latar niku. Berarti kedah ritual di sini, Mbah nggih. Teng omah nek digawe teng omah saged. Tapi bukaan pertama kali Jumat Legi niku kedah teng mriki. Nggih. Nggih. Nggih teng omah. Ya alhamdulillah wong nyatane nggih penuh-penuh terus dadi nggih. Berarti wong-wong niku kabel nek mboten kabel masuk mriki. Nggih ta? Nggih. Nek masalah agama bebas mriki. Wong mriki enten wong Kristen, Hindu nggih, enten wong Buddha, enten Sabto Dharma, enten Kedawen. Jadi kita kan betul memaksakan orang harus sembahyang, betul sakit loh. Asasi nih wong sing harus sembahyang monggo. Nggih. Berarti sinten mawon engkang nyuwun tulung, misale kenging kecanduan narkoba, saged. Kados tiang stres, tiang gendeng ngoten, Mbah? Saged nanging. Sakniki kula kan pun tuwek. Nek riyen kula sik iso ngatasi dhewe. Lah sakniki nek enten wong ngoten niku kudu ana keluargane sing mbaturi ta mriki minimal 3. Nek mlayu nek utawa pas nyaten kan kula ben saged ngatasi wong kula wis tuwek, nggih ta. Nek zaman riyen nggih. Kandangi dhewe sik kuat nyeret jugo ning kali nggih sik. Sakniki yo. Fisik ta wis kalih kados Pak Cito ngene iki tirakat ta mriki. Kalih napa malih, Mbah? Kados sakit napa ngoten saged, Mbah? Iya, karek ningali mungkin nek sakite niku urusane dokter nggih mboten saged, cepet dokter. Jadi sakit-sakit secara niku Mbah nggih napa? Psikis nggih. Nggih. Jadi nek carane fisik kula niki kula niki sebetulnya sono apa-apa, tapi sing kula fisik yang gabur niku. Nah, kula kan fisik sikek iki. Anu, jadi apa nggih supaya kula niki jadi menurut fisik yang cara wong lara nggih adune dokter ya urusane dokter. Berarti kados penyakit dalam ngoten ya. Misalnya sakit kanker apa nggih dokter nggih mboten mboten namung mriki ekonomi yang kadang wong is apes sial nggih. Ini rais, ini gagal, ini usaha, ini gagal, ini gagal. Kula kanthi rakat mriki. Ngantos pinten dinten? Tigang dosa gangsal dinten. Tigang dosa gangsal dinten nggih. Kula mboten njaluk bayar, nggih mboten riki ra nggawa apa-apa ya mboten napa-napa kula. Kula yakin percaya Gusti Allah maringi rezeki. Lah wong nek wong susah nek kok njaluk dhuwit. Nggih. Wong susah masuk kan nggo beras. Wong dhewe dhewe susah. Nggih kersane mriki. Asal gelem. Mriki supaya wong iki sing di omah niki eyang nggih. Kowe resik-resik piye carane nggae apike atine eyang supaya kowe di kei barokah jangka lewat jangka ngene sanga ngene dalan jangka supaya iso lancar iso kabul panyuwune. Lha niku sing omah mboten payu didol-dol pulang-pulang taun mboten payu tirakat mriki sampun dina nggih alhamdulillah pancen. Nggih. Dadi mriki niki laku, Dik. Lelaku, Mbah. Lelaku. Lelaku. Mbah Sri, jenengan saat ini pun pinten yuswane? Pitung dosa setunggal. Pitung dosa setunggal, nggih. Pitung dosa kalih mungkin September. Oh, nggih. Datang mriki mulai tahun pinten? Tahun 72. 72, nggih. Terus 74 akhir, kula wangsul. Nggih. Ini wirawiri. Mbah, nah, jenengan, nggih, lebih memilih hidup seorang diri, nggih, tenggene Gunung Wilis, jauh dari keluarga, jauh dari anak gitu, Mbah. Nah, jenengan maknai sejatosipun tiyang urip niku napa, Mbah? Urip niku napa nggih? Nah, ngenten. Pripun nggih? Karena saya merasa gagal dalam okay. Hidup saya itu gagal. Tapi kula duwe tanggungan adik. Adik kula yang idiot niku wau. Nggih, nggih. Ya bapak kula swargi ngendika aku titip budi Sri. Nah, amanah bapak kula niku wau. Mergo kula wis gawe susahe wong tuwek sing mboten karu-karuan, dadi kula kudu mbales budi bapak kula. Nah, kula ngopeni adik kula niku wau. Sampai teng alas gunung ngeten kula gawa. Amargi suwargi Mbah Gapur riyen kula neruske laku, niku nggih. Berarti kula kan wis bar duniawi bar. Nggih.
Niku kula 2011 akhir kula langsung mriki. Mapan to mriki kalih Mas. Tapi jaring sakjane maksud kula niku nek anak kula sing ragil wis rabi aku lagi rene ngoten maksud kula. Kula kan janji kalih yang to riyen to mau tau nak. Yang kula besok nek wis pernah tuwek selanya apa-apa kula nunggu. Aku lo badhe teng mriki. Yo. Nek yang kan nyendikon, kowe iki gak iso apa-apa nyapu-nyapu makam kena. Sok kowe yo ngopeni aku sak lawase urip ngoten Mbah Eyang niku. Lah, lha kula sik enom Eyang tuwek kok kon ngopeni. Lho ora, ya padha karo Eyang ngopeni Mbahmu Eyang Irito niku lho. Oh, alah kuburane to. Nggih, aku ngono. Terus e nggih siji kula bekti teng Eyang Gafur niku kula nunggu makame sampe titik akhir hayat kula. Nggih. Mergo kula bekti, mergo kula iso mari iso segala macam iso nurunke anak. Nggih. Iso hidup bertahan sampai saat ini kini Eyang, gitu. Jadi sih kulo tetap nunggu makom niki. Terus niku mbah reaksi saking putrane panjenengan, gitu. Jenengan memilih hidup seorang diri ten gini gunung wilis niki. Awal-awal pripun reaksi nih saking putra. Gimbetan angsal. Gimbetan angsal. Gimbetan oleh anak aku los. Is pokoknya setep kayak apa-apa. Ora oleh, ya, tapi terus kula kei pengertian. Kula pengertian aku janji mbek Eyang ngono. Terus aku wis mbiyen duwe niat nek kowe cah loro iso ambet gawe, wis iso golek pangan dhewe, aku arep neruske laku. Wis arep ngebleng ning ngopeni Eyang sampai titik akhir hayatku. Lah kula 2011 mriki, 2000 kula dereng sesik biasa-biasa mawon. Isik metametu sak karep kula dhewe. Kalih Mas kula putrane Mbah Gapur sing ragil, sedo mbon anu iki. Terus niku Mas kula ngendika taun 2012 niku sura niku ngendika. Wong sing jaga ten mriki kon ngalih. Kowe karo aku ning kene, kan Mas kula mboten saged ngendika. Terus kula langsung kula maghrib matur yang wisik, wis iling-ilingan, pokoknya nek kowe napakne sukma, napakne raga mbok barengke kowe ora bakal kekurangan pangan. Tapi kula sewaktu mriki nek nggo dhuwit seminggu 500 mesti entek. Gitu ku rokok, gitu ku mangan, gitu ku seneng bareng gitu. Nah, akhire kula kan wedi nek ning kene sik urung siap ngoten. Ternyata kula tak ni napakne sukma, napakne raga kula barengke kula teng mriki namung kusuk. Lan nuwun kalih sing gawe urip ya are Gusti Allah. Lantaran Eyang-Eyang niku ternyata musisat itu sangat banyak sekali. Wong-wong semakin banyak sing mriki sing kabul panyune gitu. Tambah mriki-mriki entek sing pirang-pirang mulai enten sing mulai kula tepeng mulai 2010 sampai sakniki mriki terus nggih enten. Selalu setiap Jumat Legi, setiap suro mriki nggih enten. Niki nek suro paling ruwame kan Senin Pon. Senin Pon. Suro Senin Pon. Wakeh kakak sangat pun tiang. Mbah, kunci ini tiang gesang gih supaya si urip niki mboten salah dalan, mboten sasat susur mboten niku kedai nopo mbah. Ini kau, memang cuma jebrek lah kawan gih tirakat. Terus mungkin yang gua amalan-amalan nek kulo lo gih, kulo mboten iso anu wong sing badhe mriki tirakat gih kulo amali ngoten niku wau. Jadi mriki tirakat 8 dina niku kudu engko nek jam sakmene mlebu makom wiritan iki sak magrib wiritan iki jam 12 bengi metu latar kuwi wiritan iki wiritan sampai sak turune niku mesti sate napa loro niku awake dhewe dikeki kejaiban kali Eyang-Eyang niku dikeki ajaib ngoten loro kabul sing disuwun niku wau ngoten. Terus kok wong-wong niku sangka kula mboten saking sing ngabulne Gusti Allah lantaran Eyang. Nggih. Pokoke dene ya karo nyambut gawe ya kudu nganggo donga karo nenuwun karo sing gawe urip mboten sak karepe dhewe. Mriki meskipun ngeten iki kula yakin percaya lho buktine kula nggih mboten tau. Nek kaya belanja beras, gula mboten tau. Enten nggih minyak dan sebagainya niku pun nek kaya tempe anu kan wajar to nggih. Niku sayur kan wajar. Dadi kuncine kedah yakin, Mbah. Yakin, yakin percaya. Tembu dipundi kok nek sampean mboten yakin percaya ya ora iso. Yakin percaya.
Kalau mau nggih sowan panjenengan niku pun yakin Mbah Sri wonten. Enten tenan. Kula kula niki ngaten niku kabeh. Lah niku kados tato ngoten niku waktu masih sekolah atau mboten wis meron narit niku. Nggih. Kalau silati nek randi duit. Piye sing mesti kuwi. Oh sampai. Wis pokoke aja sampai lang alami kok. Kula lakonane dhewe. Anak kula njelalah alhamdulillah. Anak kula mboten. Nggih.